Pripun Mbah ceritane mriki? Niki wonten niki kesepilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ceritane baloran niki saking Branglor daerah Dubai. Nggih, Waune mlono nggih. kepanggih tiyang tiga tapi mboten petilasan. Saya Nggih. petilasan. Nggih, Niki sing ten lebet niki kan petilasan. nggih. Ndoro Kanjeng Ndoro Bedono Bapak tingkat niku petilasan. Asli baloran iki kan tiyang biasa. Nggih. Tapi siyen niku tasik Joko mlono Oh. guru angin Nggih, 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 nggih. mlampah-mlampah ndugi desa Cekel. Nggih. Cekel niku ngoten niku sambat wetenge niku luwih siram. Mbak Lurah niku. Nggih, nggih, Nganggo nggih. bedil. Nggih, nggih, nggih. Duduluk yang nganggo bedil sakniki lerek sing riyen tesih duduluk Pak Ongko. Ongko. Oh, Pak Ongko. Ongko. Nggih. Tesih pertama dadi Joko. Nah, Ongko niku akhire kan ngetutne angan kebu siram. Nggih. Siram ngakhire niku wonten lepen Nggih. ditemboki banyune cicek gak kena nggo adus Nggih. temboki. Niki bukan baloran tasik. Terus ditemboki damel siram ra. Lah yo banyu tak temboki kok Dik. Oh ya iki Pak jeker-eker kaya apa iki no. Ngakhire panggih desa Cekel niku wis dar-dar zaman besok desa iki tak jeneng desa Cekel. Oh, berarti Bapak telase niku Mbah Angko Wijoyo niku saking daerah kathah berarti nggih. Lho, karena turun nduki labuhan mulai pokok Oh. ngantos nduki mriki. Mulai Labuan nggih. Nggih, mulai Nggih, labuhan. nggih, Lah niki nggih. kula punggel mawon yang wis Cekel. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Nah, terus ngoten niku nggih. Pun bentar. Iki wis bethuk iki desa Cekel bethuk. Wis ayo tah mlaku dhisik. Ningali bease, ningali napa-napa lauk pauk kan tesih. Nggih. Akhire niku ayo rek. Niki petilasan niki. Nggih, siap. Lek ngente-ente mbutuh semer-semer pe balurake ambek. Nggih, nggih, Dadi nggih. dadi lurah niku tasik tiyang biasa. Nggih, nggih. Ayo selera wis beras. Lurah niku tasik tiyang biasa. Nggih, nggih. Ayo selera wis beras ya iki. Akhirnya masak-masak sendiri. Mampir mlampah desa Cekel. Masak-masak. Masak-masak niku ngakhire niku sawak golek watu. Iki kabeh golek kayu iki kabeh golek godhong kanggo persiapan mangan. Nggih. Ten niku ceritane. Dan akhirnya niku nggih pun masak-masak mateng. Wonten mriku wonten kendil. Oh, Kendil masak-masak. Liwat sing mantur siram niku ing desa Cekel niku wau. Siram ngoten niku kanggo wonten kendil ngliwet. nggih. Terus ngliwet untung kendile niku kok segone pun mateng kendile. Nuble. Nggih, Nggih. ngoten. Guling langsung kapopo wis segone mateng juga kawan. Terus asal mula dinamakan Songsong niku pripun? Nah, mungkin dijoki teng mriki. Kuwi tak tawar ono mawon. Niku masak-masak mangan. Nggih, Kendile guling. nggih, Ngakhire desa niku mboten desa nek kados makam ngoten iki. nggih. Terus di desa watu. Oh, watu kendil. Nah, kirane Cekel niku. Nggih, nggih, semerap. Mlampah malih nggih. Mun samar Cekel. Semerap. Nah, mlampah malih. Dugi desa mriki nggih alas tuwa. Sampai seberapa? Semerap, semerap. Nah, Punden niku nggih. wonten ku ampeng apik, wonten kayen-kayen guru-guru. Ngakhirin kok kaya apik kaya alas tuwa. Lah iki ku ampeng iki kaya apik jejet. Ngakhire di desa didelokne desa alas tuwa. Ampeng. Ngiri niki lho. Mlampah meleh. Wonten banyu mili terus mantur. Ngakhire niku didelok desa Bermiri. Nggih, semerap. Nah, Nggih, semerap, semerap. lah niku mlampah mriki cedhuk mriki. Wong Jawa niku udan dhuwur Jawa kepayu. Cedhuk mriki. Nggih. Ngantos ning boto payun sang ngeder-udan kepleset-pleset. Sampai ngalen. Dijuluk desa. Pleset.
Pleset. Tur mlampah melih sampai Ngalen dijuluk desa. Ngalen. Nggih, Semerap. Mriku pun katok balik mriku pleset-pleset sampai Ngalen dijuluk desa. Pleset. Pleset. Tur mlampah melih sampai Ngalen dijuluk desa. Ngalen. Nggih, Semerap. Mriku pun katok balik mriku. Mriki. Payungnya ketinggalan tuh mriki. Lah niki kok wah apik iki desa kene iki kok gampangnya kok ngosong-ngosong. Dilihat desa. Song-song. Oh, ngoten nggih ceritane ngoten nggih. nggih. Lah niki kayane kan ngombo. Iki nek dulu alas tuwa. Song-song. Awas Wis song-song. sakit terang wis gak udan. Payung ayo ditinggal. Payung. Berarti bapakte Mbah Ronggo niku ten mriki nggih. ya. Oh, nggih. Apa dulu mbah ning niki ta sik dereng-dereng ora. Dereng. Dereng ta sik biasa. Ngakhire monakrab panggil petilasan iki Nggih. ngakhire ditambah jeneng. Ongko. Ongko. Terus mun dados lurah monakrab preso mriki. Nggih. Terus ditambahi melih eyang ongko. Wijaya. Niki ngapunten lho Mbah, mboten rasane nyatane temen. Mboten niki kula pengen ngertos sejarah mriki asine Mbah Ronggo. Ngerti. Lah niki ki ngoten. Mbah Lurah niki makam teng mriki lho mboten purun di makam mboten umum mboten purun. Oh, mboten purun. Mboten purun. Saya ngakhir niki nyambel ki ambak bilang. Kasih nalika gesang. Makam nyambel ki ambak. Tapi niki mulai ponan Baren. Hah? Maksudnya kayak pripun nggih? Nggih ngisor-ngisorane ngoten. Hah? Maksudnya kayak pripun nggih? Kayak Mbah Lurah kan sing babat mriki to. Lah nggih lho. Lah nggih, lah sing ngisor-ngisorane niku pun mulai merasakan niki punan. Ya ngoten lho menengake ngakrab. Nggih, ngakrab. Lah ngakhire niku nyambel ki ambak. Ngakhire pun tuwangu nyambel ki ambak. Aku mesok aja sampai dikumpul nang kuburan. Jadi kuburan mriki. Ngakhire niku pun akar balik klare pujang mriki. Nggih. Ngakhire mboten semerep yang petilasan iki asline mboten semerep. Jam-jam niku kula mboten semerep. Kita petambane. Nggih mangke ora niki nggih. nggih maksude BE kula mangke ten mriki pas explore ngonten saged